Oke, dan Anis pasaran Mbak Anis, kamu nih lo ngotokol. Oke. Mantap nih. Kono disepil Mbak Yah ke, Mbak Yah. Nah. Ayo Mbak Yah. Ini iki lho, masyaallah digoto banget. Pun. Ayo. Mantene lagi meh adus. Iki mangga. Minggu Mai. Sebelah pun ada. Pancen ya, pokoke. Pokoke kan. Mai itu Teng. Mak ngilang. Mak ini gitu, nek masak. Ayo. Jangan kado trio goleki Mai. Ayo golek mae. Yo. Nyari iki, Bos. Oke, Bos. Pak. Masih. Iki apa to? Tidak. Golek jera tetep blas to ngomong ki adikku. Lu lagi lho mae. Iki lho aku ki masak. Ngapa, Mak? Masak. Walah. Tak digawa nang gone manten. Oh. Terus pasaran. Etok-etok iki mbelek-elek ya di apa wi dimasakne. Lah gak melok rono, Mak. Yo insyaallah engko. Kok wis mari penggaweane. Oke. Icik masak dhisik. Sopo Mak Sawira sing masak? Masa mbok pujem ya ra iso masak. Ini. Oh, Oke, Mak. Mbak Pi iki lho. Panen dia mek. Ini foto-foto terakhir Mas karek santai to. Sik ya Le, tak lakai. Nggih. Niki lho guys ning desa iki, guys. Iki lho sapa, Sep? Makasih ya. Loh, tamu akeh guys ya. Nah. Di malah golek iso kasih apa kok. Apa? Enggak lho. Katanya sing ndi kok lali itu. 5 titipane kali. Kira. Ayo. Ayo, karek nyali nih. Kita tak buat dhewe apa salen bae. Bisa lihat sini tuh. Wes. Deh, Sinta. TikTok kita dulu. Nggih, Mbak. Daleme puwe di. Kok daleme pundi wae? Nggih, kali. Oh. Saya Amin. Ya Allah. Nggih. Kula anak kalian bapake mboten semerep nika jenengan tangklet. niku nak pun disukani niku bar lali meninggal. Parmi. Nggih. Pun dangu pun 3 tahun. Siapa emang? Alhamdulillah sampai pundi to? Lampu dulure iki lho, Plek Tati. Kadiem ya. Walah. Ya Allah pangkling aku. Jadi anake kasih dia kadiem. Mbak Kadiem. Lonte kere jadi. Sok kapan aku mantu, Mbak? Wis marung. Ora mantu pisan tok kae no kowe ro. Lah sarana kowe anggap sapiro iki. Ya ora penggawean. Tadi lah bosanmu iki jenenge malah kakek motor. masak ning kene. Siapa ta? Bu sapa? Oh, alah.
Ini masaknya gini. Buatan, kita gen kula. Jadi buke lara ya. Sinten tapi sakit? Si. Hah? Darsi. Nggih. Anu tambah jayu. Anu. Neng goreng jayu. Nggih. Dah yo nek anu yo rono dek anane yum rono. Ya wis ngono ya rego cukup wis donga dino ya. Rabindi, bojo enak duwe rabi awet tahun 2. Urip kok karo anakmu wis bahagia. Amin. Bojo dua apa? Tuh arane semutek enak lho. Ini kontaknya mobil ini di Mbak. Neng tas ya. Ini lho yang matene pasti. Kontak mobilnya sapa? Mobilmu dikek dhuwure talase apa piye to mengalanmu? Lah muni mung gawe tak kek dhuwure talase, Mbak. Ya monggo kunci apa? Oh iya, mending ngono. Heeh. Ya wis. Tenang anu. Ayo gandeng. Hanya Nepal. Ora umum ya nis ya. Kayak Barbie ya. Ini ya. Iya. Gue ya, ayo. Ibunya siapa itu? Mantene nyedo, manten lama syuting sarang asal. Gitu deh. Jen. Ya. Umum san. Tujuannya cek. Ya harus kalau ngatur sitik ya semua. Ya ben kowe piyen malah nemen kok. Lagi Pak tanah mesti dipacangi sono ya. Joto. Wis ngono sapa? Mana? Wis. Wis ayo saya wis. Wes ki. Wes ape ngono wes. Wes. Kuwi karo diteliti sing digorono nek katut rene. Ki tepe Dik, tepe. Ki sandale manten ora ki? Tak goe kok piye to ki? Piye kok jelas? Piye kok saya? Iya lah mobil. Nang ngarep sampai teko Jenul kono lho. Nang ngarep. Lah rene ki ning ndi? Oh, jajane cek ngenteni bongkaran teror. Mantri lho. Ngarepe wis bekuang kae. Mulane, guys, aku ki numpak ada motor ae, guys. Soale ok, guys. Kok numpak dong-dong emoh, guys. Jare jalan raya, guys. Kabeh iki. Dwi. Sadare Dwi ki gelem guys. Ki kayak mau Dwi paling kan senon nih. Iki gowono nek mau. Rias repot. Iya. Kode iki. Iki tak gowo. Iki. Iki yo gowaan. Ya belok ora seto. Mau cepet rene? Ya, ayo. Menik-menik. Akan hafal dulu nih saya. Argo ning panku kono lho. Pak sing gak tekoni mang ngono ta. Wes iki kok Mbak. Trio. Berarti aku kan sama. Ya iki apa to? Kok yo terus mengko ya tak anu. Iya. Ngono. Iki tak duri. Iki piye? Aku lanjut Satawis. Monggo Bapak Ibu pakai kartu mantan tahun dengan saya Semoga. So
nggaipun tesih bilen monggo. Monggo diatur dumateng tamu undangan saking temanten. Kadherekaken pinarang ingkang boten panjenengan ingkang sampun kasamektaken. Mas Manggala putus bisa kemawon ing mangkenipun. Mas Manggala putus bisa kemawon monggo. Mriko. Monggo Bapak Boyman kalian Bu pinarang ingkang bisnis kene. Mas Manggala monggo putus bisa kemawon. Kunjung dumateng tamu undangan ingkang sampun rawuh. Nabi pasukan monggo dipun aplikasi sebuah ketinggalan budaya. Kata-kata saking Manohara Rias ingkang sampun rapi saged temanten wiwitan dicara pagi wonten dalem sini. Lilo legawa ikhlas sing penggalih Yahyu pengantin putri jengkar saking panggangipun simpuh mring pepangkoning bagus pengantin kakung Arinomo pamurih nyendahan swasana niki jekutak keping kal asta wonten pepangkoning pengantin kakung ing alus-alus pamidhanira winirmane yu tresnane pengantin kakung Bagus Arif Dwi Nur Ramadan dumateng Mas Ayu Anis Jiwanti yo garwa ingkang putresnani ingkang tembe badhe ngandhut putra saking panjenenganipun Bapak Arif Dwi Nur Ramadan pramila sinartan hanapi sumangga media hayu temanten putri tansah meminta mring kamuraning Gusti mugi enggalo antuk talining brayat wujud pratima kang gagit tata jalma momongan kang pates tinulak sinudarasana nggih sing mring pepangkoning Rama Boymen ponang pengantin kakung Bagus Arif Dwi Nur Ramadan hangaturaken agung panuwun dumateng Bapa ingkang sampun paring tepa palupi Bapa ingkang sampun paring wawarah Bapa ingkang sampun paring pangayoman pira
dumateng Bapak Boiman ingkang sampun nuntun ing reh kautaman wani marang bebener wedi marang kanistan. Tumuli mangkono bagus temanten kakung Arif Dwi Noromaden ugi sungkem dumateng pepangkoning Ibu Kinasih Ibu Darasini ngaturaken agunging panuwun nggih simpuh Ibu kinarya papane Yoga Brata salebeting Nawa Candra Dasari Anggula wentah witaning taksih timur pramila ing kalenggan sungkem ingkang putra kinasih sinarta ngaturaken agunging panuwun saking sih darmaning Ibu ingkang nderek donga wekasan punapa gegayuhaning punang temanten kakung saged kasembadan pramila ing kalenggan siang menika ngaturaken agunging panuwun dumateng Ibu ingkang pun tresnani tumuli Yai temanten putri ngaturaken agunging panuwun Ibu ingkang sampun paring wewarah kang utama Ibu ingkang sampun paring tepo palumpi pitutur luhur dumateng temanten putri wekasan temanten putri anggenipun jumakah satemah tunduk kaliyan paugeran agami boten marang angger-anggering adat tansah kebak ing trasila budi pekati kang luhur saking wewarah Ibu sumungkem dumateng pepangtoning bapa punang temanten putri ugi ngaturaken agunging panuwun bapa ingkang kanthi kebak rasa tresna tansah paring sing pamomong pangayoman mringkang putra kinasih mekaten kali kalenggan siang menika anggenipun sungkem kang putra kasembadan daya-daya kadhere kemanjing wonten ing sasana wilangun ya sasana suka sinarengane mangkono dinelaku meli bedhek tumuli suwuk bicara dar kembul sida mukti sida mulya ben sarwa sida mangga Mas Bani kadheraken adicara dar kembul nika rindu pokok ing swasana sinarengan bumyahing swantenipun sida mukti sida mulya mangga lan nika tamandane saking Sidorejo Berdiri keparang adulan semangga temanten kakung sebut adulan temanten putri pasang wangsulipun ugi temanten kakung ugi adulan temanten kiai temanten putri wadini ingkang ketiga sareng-sareng semangga temanten putri caos daharan dumateng temanten kakung paring daharan dumateng tumuli nunjuk Perwita Sari salajengipun terakhir sakit Mas Arif Banis sak cekapipun foto sesarang rombongan ibunipun Bapak Boiman kalian ibu ngulung ini foto mangga Pak Boiman kalian ibu jenengan mangga foto kalian mangga Bapak wonten wetan ibu wonten kilen Bapak begini Mas Pak Boiman dah wonten wetan
bilih Mas Ayu Mimin sampun sembodho mboyong para pepetaning putri dupas sekang ndherekaken kiraping kemanten. Tindhaing kemanten pindhane putri Madiun ingkang lenggan siang menika. Mangsaku guys ki titenono ya. Habiskan engko.